Assalamualaikum dulur, selamat pagi sugeng enjing. Muga-muga sedulur kabeh pinaringan bagas waras rezeki banyu mili ngono lho lur. Iki ceritane arep ngresiki kandang anis merah lur iki. Posisi 24 jam, hampir 24 jam iki tak krodong ngene iki lur. Ya gur manut para senior-senior aniser ngono kae lur. Dadi iki anis merah bakalan karo ya wis pastol lur sing siji. Iki posisi tak full krodong. Dilalah aku ki duwe krodong iki ya abang-abang kabeh ngene iki lur. Ya gur seneng bae. Nah iki tak resiki ombene sik lur karo apa jenenge angsange ngene iki tak sikati iki mengko ben resik ngono lur iki. Soale ya reget. Nah kita sikat-sikat dulu ngene iki lur ben resik. Ben manuk iki ya nyaman tur neng manuk ya sehat ngono lur. Kita osok-osok sikat ngene iki lur, serasa nganggo sabun. Sing penting teleke ilang ngono lur. Iki biasane ya saben dina lur anggere esuk ngene iki mesti tak cek pakan, ombene tak ganti karo angsange ngene iki tak resiki terus tak lap-lap ngene iki men garing ngono lur. Iki tinggal pasang angsange ngene iki. Pokoke sih penasaran perawatan anis merah iki lur. Iki tak coba rutin namben esuk kae bar subuh kae tak embun-embunke ngene iki lur. Nah iki bar tak embunke ngene iki biasane kayak langsung tak resiki ngene iki lur. Lah iki mun dilalah pas pasar paing lur. Dadi aku tuku gedang kepok iki. Dadi siji tak nggo manuk loro iki tak belah ngene iki karo kuwi sing tugelane sithik engko arep tanehke manuk trocokan lur. Iki karo tak tukoke cacing merah iki lur sak plastik ini iki 3000. Dan iki baru sing pertama kali tak nei cacing ngene iki lur. Dadi ya manut para senior ngono kae lur. Dadi jare kon ngenai cacing ngono. Lah kita coba muga-muga kok gelem muni ngono lur, mindah senengku nek wis muni lur. Kaya gandeng wong iki lagi penasaran. Ya wis ngono wae ya lur, iki gandeng wis rampung, iki tinggal tak cantelke ngene iki ning nggon ngarepan kok lur, ben kena angin-angin ngono lur. Iki kita cantelkan dulu. Ya wis ngono wae ya lur. Matur nuwun pokoke wis mengikuti kegiatanku hari ini. Matur nuwun.